mung kabeh kuwi ponakan kalian wong tuamu bakal resik latarmu. pangapuramu lho Pak. Terus sampeyan ngerti wong no. Mendut wis cetha lamun Kresna kawan aku jenis ngono sampeyan Pak. Ning arep aku wis kandha. Yen to sesambunganmu karo mendut iki aku ora lila. Ben. Oh ya wis padha gedene. Kaya kowe kaya ora tau dadi nom wae lho kowe kuwi. Lah ya saiki kaya kemudo nyambut gawe ya ora. Lho kok ngarep Lah nanakku. wong sampean ndek Tegal sawah piye ya kemudo kowe iso garap sawah. Ya mbok Dik. Bocah potongane. Umpama Bener. Bocah potongane kendang-kendeng ndak itah. Ora pegan kok kon garap sawah. Dik. Nek aku gelem kok Dik. Kok nyambut gawe apa wae gelem. Waton aku iki bisa urip barengan kawan wedhus. Desa tenan karo mendut. Ngene kemudo. Iki pokoke percaya tumbak ora percaya tumbak. Jenenge apa Dik? Angil. Aja angil Dik. Iki kena diarani tumbak kei buntur geni. Ya pengingisan ana tumbak tunggul buntunge cangkemmu. Dik. Wetengmu apik Dik. Iki tumbak kei buntur geni zaman semono tinggalane sapa macam? Takok Pak Ye. Tinggalane sapa ya? Takok Pak Ye. Iya. Tinggalane Kilodang Datuk. Wong ndi kuwi? Hah? Wong ndi? Nek ora salah iki wong Jingkat. Iki ngene, Bartek. Wah, nek ngene tau ngene gak penak. Kemudo, Nggih Dik. nek pancen kowe iki tresna karo si Mendut, ya kena-kena wae. Ning aku duweni giri Patemboyo. Patembayane. Sapa sing pat nampani tumbak kaya buntur geni, ya kuwi sing wajib boyong. Mendut ya anakku. Aku sing Kakang Jiwono lho. Ya, Ketoke kowe kok wis bosen mangan wae gami. Apa kira-kira nyawamu wis umuk? Lah kowe marang manake sayembara. Iya. Sapa sing kuat kampane tumbak tunjuk geni? Sing kuwi jare kena boyo mendut. Kena. Lah kok pemuda iki anakku. Oh, dadi wakile kemuda. Lah iya lho. Ya ora dadi apa nek pancen wis bosen urip. Ya. Dongano muga-muga kuat. Hati-hati lho ya Pak Ni. Ora usah. Dulur elek dulur. Wis ning ngene kok ora dulur-duluran. Aku ora butuh dulur, butuhku bondo. Ah, yo. hati-hati. Piye, Bu? Kira-kira kowe nek mati kelar belah wedhus ta ora? Ora wedhus kucing lah ora masalah. Gini, Kakang Pate penjaringan. Gini. Tur. Wongso alias Buntung. Iya, Mas. Tering-tering saka ing Kadipaten Pati. Yen to Pati Kidul iki mau arep ana Rajapati. Sapa sing arep mbok pateni lan sapa sing arep gawe Rajapati? Sing arep tak pateni Kakang Jiwanawala, sing arep gawe Rajapati ora ana liya ya aku, Mas. Kowe kok wani gawe Rajapati? Mas apa? Eh? Mas apa? Ya mbok Mas apa ora kenal kok. Mbok Mas Amin, mbok Mas Amu. Bupati. Sampean bupati. Bupati Pati Pesantenan Wasis Jaya Pusu. Seperti demo kuwi lho Pak. Mas. Sing bar di demo, sing di demo Jaya Sabar kok. Untung Nggih.
dolenan barang. Yen pancen kowe nganakake diri sayembara dina iki aku sing ngleboni sayembara. Sampean. Aku ngerti kabiasane tumbak tutur. Nalika semono dipati padak warak. Mondolika mati saka pustaka utawa tumbak. Betul geni. Maling kopo maling kendiri nalika semono tumekali pati uga saka tumbak. Betul geni. Maling kopo dudu dipati Wasis Jaya Kusuma. Matine ya kok guntur geni. Padak warak dudu dipati pati pesangan. Wis jajalan saiki aku tak mleboni marang sayembara. Tenan kok piye? Angga wangsa. Nek Kanjeng Dipati Wasis Jayakusuma ora kuwawa mupu sayembara. Aku sing kok kaya ngono. Oke. Siapno adaku berkat. Jebrol. Senajan iki wis sempal siji. Pamit bojomu ora? Aku ki anak sampean. Bojone muga kok pamit bojomu nggih. Mati. Belum. Yen pancen sayembara kudune ngukup dening Rara Medhut. Dina iki medhut tak hoyong oleh pagi. Jarine kawan mlebu. Kowe ora gelem manut karo Gusti Bupati Wasis Jayakusuma. Kowe manut karo aku. Tak hoyong ing Kabupaten Pati. Ya wis ben wong itu mati bupati kok. Wes, sumpene lho. Ayo. Lega atimu saiki. Lega. Piye kowe saiki? Pak bojo karo anakku. Mbok koi. Saiki malah kapura digawa karo bupatine Wasis Jayakusuma. Piye? Aku tak bloko ya, Kang. Lho kok kok nek kaleh ngono? Ora sedo bencana. Ngene lho, Kang, satemene si Mendut kuwi dudu anakku, Kang. Lha nek ora anakmu nek sapa? Kuwi anak titipane Gusti Panembahan Senopati ning Mentaram, Kang. Alam semono. Heeh. Lah kok iso? Iku nonggonmu mbok openi nganti cilik nganti gedhe. Dititipno lek men. Kabeh mungkin omong kok iso. Olane kuwi aku iki ora wani upama kok jodohno karo si Kemuda ngono. Sejarahe ngono. Nah, Dadi Mendut iki anak titipan. anak titipan. Lek Kuda, Piye, Pakne? apa tenan kuwi iki tresno lahir batin karo si Mendut le? Nek kowe seneng tenan karo Mendut, buktek-buktekke rasa tresnamu, kowe leleh dangon ning Mentaram, ning aja nganggo jeneng. Sapa mang jeneng Kemuda? Muda. Ning nganggo jeneng Rana Citra. Ayo
Angin kados sepundi Kang Galusan. Ayo kepiye to ya Cuk. Pokoke papan Taman Kaputren kene anane ya bunga-bunga sekolah ya kaya ngono to. Para mager sarekan piye bali iki wis padha sami iki anggenipun netepi panjupane rampungan. Oh apo jebule ana wong ayu-ayu. Angin kok yang tak mboten ngertosi kok ndelok kok mana. Dik, jenengmu sapa, Dik? Senengku. Aku kalung. Kalau Wulan. Lah sing siji sapa? Kalau Wulan, kalau Sari. Yo disrawungake. Aku Joko Sandan, saka Sampang Medhut. Joko Santengan saka Sampang. Dawi katimu kok ngakimu kuwi mlebono sajroning dalam taman Kaputren Kepatihan Pati. Yen ngono aku keblasuk ana ing taman. Wah, nek ngono aku sing kleru. Mongko sing tak tuju iki kepatihan. Yen ngoten kula nuwun pamit. Pamit. Lah kok gampang temen kondo nek pamit. Apa yo kekiran rumasan iki to kowe luput. Yen teru njur kepiye? Ayo ora kena nek kowe iki jur bali kono wangi. Ning kena yen to kowe iki bali. Ninggalke saka ing dalem taman Kaputren, waton mung kowe iki bisa minangkani syarat kalesaranan. Panyune kalau Sari kalau Wulan apa? Panyune iki bisa ngimbangi apa kang dadi katresnaning Galusari lan dadi kalong. Aku kudu nesnani karo kowe. Oh, sampean
aku njaluk pangapura. Kabeh tumindakku kasar karo kowe. Udo santrang. Ini nek paten kowe ngupadi pamanmu penjaringan, mongko saiki kowe wis dumunung ana ing Kabupaten Pati. Sawetara kowe tak keparengake cumandha ana ing kepatian Kabupaten Pati. Nanging sing tak jaluk aja nganti metu saka Kabupaten Pati, merga pun paman bakal ngadhep ngersa dalem Kanjeng Dipati Wasis Jaya Gunaya. Paman penjaringan kula kapurih cumandha wonten ing kepatian boten kepareng medal saking kepatian lagi. Sing tak jaluk aja mbok bacotake kon tresna lawan Galuh Sari lan Galuh Akulan. Mergo isih sedulurmu dhewe. Menika tasih kalebet kadang kula. Ya. Yen Sari Galuh Akulan kono netepi kewajiban engko uga rampen kanggo Udo Santan cepakake. Matur nuwun tambahi pangestu mandaman. Sampean niki lagi wae bingung. Enten apa to, Kang? Aku pengen takon karo. Ora sabar gak ketakon karo. Awe dadi opo lemu buat taman kamu? Kula ngertos sampean iki kok kepincut. Tegese kepecut. Kula tresna kali sampean. Tresno. Ora kudu. Ora. Kabeh wis tak temoho. Lamun to kowe gelem kowe bakal tak pundhut minangka dadi garwan. Apa nglaman ngerti sapa? Aku garwane Bupati Wasis Jaya. Oh, cepul wis duweni bojo. Lamun to wis duweni bojo Wasis Jaya Kusuma. Ning kabeh mau wis tak temoho dadi anteping tekadku. Lamun kowe gelem kowe bakal tak wek bojo ndut-ndut. Ora sah dadak kurang ajar karo aku. Umpama tumindak mangketeni Kanjeng Dipati Wasis Jaya Kusuma, kowe bakal sing kira sapa pamanke? Ana ing papan kene ora ana wong sak kejaba aku karo kowe. Ndut, lamun kowe ora gelem lati karo aku, kampeksa kowe bakal Menika Joko Santeran kalipun paman karo. wong coba wong ati yen pancen kowe ujung mlaiku iki Joko Santren putrane penjaringan. Putrane Kakang Patih Penjaringan. Kakang Patih Penjaringan. Monogas. Kakang Patih Penjaringan. Kenging menapa Kakang Patih Penjaringan wantun goroi dateng
panjenengan kula mboten nate goro kalih panjenengan. Saben-saben biyen sowan wonten ing Pendapi Kadipaten Pati. Panjenengan dika menawi yen boten gadhahi putra. Kenging menapa biyen gadhahi putra ingkang nami Kuda Santran wantun gonjak garwa kula Rara Mendut. Kuda Santran gonjak mendut. Cetha menawi Kakang Patih Penjaringan kepengin gempil kawibawan wonten ing Kadipaten Pati. Menawi saestu Kakang Patih Penjaringan kepengin gempil kawibawan wonten Kadipaten Pati, monggo lenggah kono. Baru buat pati. Kanjeng Dipati Wasis Kakang Penjaringan sak duguting kolang kalih rambut pinarasa bakat tindak menawi kula gadhahi pangangkah kula kepengin nglenggahi damparing keprabon wonten ing Kabupaten Pati nanging Kanjeng prasaja kemawon saestunipun Kuda Santran niku mboten putra kula namung anak ponakan kula Kanjeng. Anak ponakan panjenengan. Menawi ngaten kula badhe nantu dhateng dika Kakang Patih Penjaringan. Lajeng kados pundi Patih antawasipun sesembahan wonten Kadipaten Pati? Kedah setya bekti dhateng pepunden. Mulai tirantos sawetawis Kakang. Sasampunipun Kakang Patih Penjaringan nampi dhateng Tumbak Guntur. Wedal sakmenika kula nyuwun pejahipun kula panjenengan Kuda Santran Bunda. Kuda Santran. Inggih kula paman. Aku dawuh apa kawan Kuda Santran? Rika semanten kula mboten kepareng medal saking kepatihan. Ning diogene sakwise aku netepi kewajiban kowe wani mlebu taman ana ing Kabupaten Pati ngonjak kelawan garwane Kanjeng Dipati Wasis Jayakusuma Rama. Oh apa menawi ngaten paman Penjaringan sampun mangertos kayu. Nggih, panji kula dedha bilih kula menika tresna kalih Rara Mendut Pancapon. Santran tresna lan tresna kuwi kudune Kuda Santran bisa milah-milahake bocah wadon kae wis duweni bojo apa durung. Monggo Rara Mendut wis duweni bojo ateges Joko Santran ing kono terak pagrayu ngrusak lawan Turasijo. Mula saka kuwi Kuda Santran tekaku ana ing papan kene. Aku nampa dawuh lawan Kanjeng Dipati Wasis Jayakusuma. Dina iki Kuda Santran kudu mati saka tangan. Menawi kula ngunjak kalih Rara Mendut. Jaluk Apa mboten wonten pidana sanesipun paman? wis ora ana pangapura kanggo Joko Santran. Merga Santran luput tumrap bupati ana ing Pati. Mula saka kuwi
Santran kudu mati saka wis tumekaning pati. Bareng santran tak antem. Kiai Tumbak Guntur Geni nganti tembus sak godine. Ya. Besok dadi pangiling-iling. Papan kene besok kok menawa ana reja-rejane jaman. Nek dadi kutha-kutha segodi, nek dadi desa, desa segodi.